Fatihah paling mandi niku diwaca pira? Fatihah pitung ayat pitu ping pitu. Ini cara ilmu perbintangane lho. Jan Al-Qur'ane wasyamsu tajri li mustaqarrin lah. Dari kan takdirul azim, takdir Gusti ditata kabeh oleh perbintangan. Bu, rahasia ya, jagondong-gondong ya. Nek san butuh nopo-nopo kepengin kasil sak nalika. Saman maca Fatihah. Ben ping pitu ndonga, ben ping pitu ndonga. Jumlahe pitu ping 49. Khususe nek ndek dhuwit, nek ndek utang gak iso nyaur. Pun krungu maca Fatihah. Ben ping pitu ndonga ya Allah, muga paring yatra ge nyaur utang kula. Sampai ping pitu jumlahe 49. Cara undang-undang perbintangane Fatihah nek diwaca ping 49 ben ping 7 ndonga kuwi tandingane gak ono mandine setengah mati.